Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung kapitadosan ingkang ngawuhaken atur panuwun ing ngarsa dalem Gusti ing lampahing gesang kula panjenengan. Jejering umat dalem, jejering murid dalem Gusti, kula panjenengan dikersakake nggih tansah nggadhahi raos atur panuwun, rasa syukur wonten ing gesang. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing minggu limrah ingkang kaping 28. Gusti tansah paring sinugra dalem ingkang matumpa-tumpa wonten ing gesang kula panjenengan. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi Gusti Yesus ingkang sampun mantunaken tiyang lepra cacah sedasa pranyata ingkang wangsul malih lan ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Gusti menika namung 1:9. Ampun ngantos menika dados gegambaran titah dalem Gusti ingkang jejer umat manungsa pranyata sing duweni rasa atur panuwun mung sithik 1:9. Lan mugi-mugi kula panjenengan boten termasuk sing golongane 9 sing wis mari, sing wis diwarasake Gusti ning ora bali matur nuwun, ning termasuk sing setunggal sing sadar lan ngakeni bilih bagas kasarasane badan awit saking sinugra dalem Gusti saengga lajeng wangsul lan ngaturake panuwun. Kanthi gesang ingkang linambaran rasa atur panuwun, kula panjenengan tentu langkung saged nglampahi gesang menika kanthi enteng, kanthi bungah. Mbok jenenge atur panuwun menika dereng tentu sedaya sing sae, sedaya sing kepenak utawa sing nyenengke. Simbah-simbah rumiyin tansah ngajak kula panjenengan ngraosaken gesang sing penuh kabegjan. Tumraping simbah-simbah rumiyin saora-orane yen manah kebak ing atur panuwun menika ndadosaken kula panjenengan saged ngadepi kasisahaning gesang kanthi langkung penuh ing pengajeng-ajeng. Umpamane kemawon kesandung terus dawah, untung le kesandung ning ratan ki pas dilalah ora ana motor sing liwat. Nek ana motor sing liwat mbok menawa ya ketubruk. Ngoten niku. Utawi kepleset rikala saking wana. Untung wae le dawah ki ora bablas nyemplung jurang. Untung ana wit sing ngadang-adangi. Ngoten niku. Simbah-simbah rumiyin tasih saged ningali kabegjan wonten ing situasi utawi swasana sing jane boten kepenak. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 17 ayat 11 ngantos dumugi 19. Nalika samono Gusti Yesus tindak menyang Yerusalem miyos kikise Samaria lan Galilea. Bareng rawuh ing salah sijining dukuh dipethokake wong lara lepra 10. Saka kaduan wong-wong iku padha nguwuh, "Sri Yesus Bapa Guru, nyuwun kawelasan." Gusti preksa banjur ngandika, "Wis kana caosna preksa awakmu marang para imam." Ana ing dalan badane padha resik. Bareng weruh yen wis resik, ana siji sing banjur bali cengkelak ngluhurake Allah sarwasara. Ana ing ngarsa dalem Gusti wonge mau sujud matur nuwun. Wong iku wong Samaria. Gusti Yesus nuli mundhut preksa. Handak ora 10 sing dadi resik. Lah sing 9 ana ing ngendi? Dene ora ana sing bali caos kaluhuran marang Allah kejaba wong manca iki. Wong mau nuli dipangandikani, "Wis ngadeka lan mulya pangandelmu sing gawe warasmu." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ingkang maha tresna penuh ing welas asih pinanggih kalian tiang lepra cacah sedasa ingkang nyuwun kawelasan. Gusti boten mawang menapa kemawon, kados-kados apa wae sing disuwun langsung disembadani. Lan Gusti estu kanthi dawuh supados caosna preksa marang para imam. Tiang-tiang kala wau ing margi lajeng waras mantun saking lepranipun. Lan Injil nyariosaken bilih tiang sedasa kala wau mangertos sadar bilih sampun sehat. Ning namung setunggal sing lajeng cengkelak bali ngluhurake Allah lan ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Gusti. Nah menika kula kinten pengalaman iman ingkang dipun wartosaken saking kitab suci. Kados pundi nuntun para murid kula panjenengan sami anggenipun bangun gesang iman ing ngarsa dalem Gusti. Awake dhewe dikersakake aja lali matur nuwun marang Gusti. Awit yen kula panjenengan limbang-limbang, wong sing penuh ngatur panuwun menika langkung gampil ditresnani utawi nyebarake katresnan tinimbang karo wong sing ora duwe panarima. Mbok omangane mung sego tok matur nuwun, sego tambah sayur ya tetep matur nuwun, sego tambah sayur tambah lawuk matur nuwun, tambah krupuk matur nuwun. Menika wong sing sugih ing panarima, penuh raos atur panuwun ing gesangipun. Ning nek wong ra duweni atur panuwun, sego tok ya jegadul, tambah sayur isih jegadul, tambah lawuh merga beda karo pepinginane, pingine lawuh babi ning jebulane pitik jegadul, tambah krupuk pranyata krupuke mung cilik-cilik jegadul. Nah menika tandha yen wong ora duweni panarima, anane ya mung susah karo susah. Mugi-mugi kanthi sabda dalem Gusti menika kula panjenengan sansaya saged nggadahi raos atur panuwun ing manah saengga badan lan jiwa kita tansah sehat. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa,
Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.